kan? Mama Ian, Mami Ian. Ake wong lanang rayu ning kula ngomong I love you. Ya Allah, lebih itu. Tapi langkah sing mampu Lah sinaksu nok. sing gawe kula tercandu-candu cuma ayang sing gawe kula kedana cuma ayang sing rasa disayang sayang. Pengantin, monggo jalan-jalan pengantin, ayo. Ayo pengantin. Asik. Nok Nita Singapura. Nong di dan Singapura. Ake wong lanang sing teka pada nakon nomor WA Waduh. karena langkah-langkah Iya bener. si paling setia Siapa, Ko? yen cuma ayangnya Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ayo kan kita. Ake wong lanang sing luwih mung sampean sing terpilih karena langkah-langkah Iya. sing paling setia yen cuma apanya saya ambung gak sepisah. Ake wong lanang rayu kula ngomong I love you tapi langkah sing mampu sing gawe kula tercandu-candu cuma ayang sing gawe kula kedana cuma ayang sing rasa disayang sayang. Satu kali lagi pengantin, kayaknya ini salah lagu ya. Jawabannya punya depan selalu. Sika Nirwana. Ake wong lanang sing tekan pada nawangkaken cinta karena langkah-langkah sing paling setia yen cuma ayangnya kita. Apa kan? Ake wong lanang sing luwih mung sampean sing terpilih karena langkah-langkah mung ning alam dunya yen cuma ayangnya kita. Ayang ambung gak sepisah. Wong karang pirang-pirang sing ganteng ya cuma kakang tapi kula sampeyan sing gawe kula lope-lope sing gawe kula kedana cuma ayang sing rasa disayang sayang. Terima kasih pengantin. Minta lagunya Talak Tilu.